Gaya suara cili rupi. Ya, benar-benar. Malah koyok kiri. Boten penak lho jeneng malah koyok kiri. Kiri boten ngaten niku nak kiri apal. Nek hewanan perhewanan kula apal. Nek kiri niku asu cili, anak-anak asu niku kiri. Piye? Kuwi nek kiri. Kiri. Benten kali asu itu asu lanang. Nah, asu itu. Asu itu kados umume. Asulanang. Asulanang niku beneng mleh biasane bulldog header sing jaga pagere Cina pinggir-pinggir dalan kota ngoten nggih. Rai kuwi ngono. Cangkemmu asu tenan. Cangkemmu lho asu tenan. Masa cangkem kula asu. Kok iso kaya swara kewan kabeh mriki? Apa kula dilihat? Ilatmu cawang lu. Jenengan ngarani ilat. Kowe nek ana asu nek kucing. Kucing cilik yo metu. Kucing cilik. Kucing cilik niku mayame. Piye? Miau. Kucing wedok. Kucing wedok nek nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Piye? Mesti kucing wedok nek nyeluk anake ngeten iki. Nah, kucing lanang. Kucing lanang kaya adem-adem dalu-dalu. Piye? Oh, gitu. Benten wedhus cilik. Tekan wedhus barang. Lah rambemu perhewanan. Nah, perhewanan anten kula apa? Wedhus cilik, wedhus cilik. Tempe temek. Piye? Nah, wayah mik ngeten iki. Iku wedhus cilik tempe. Nek wedhus wedok, kados umume ngoten niku. Wedhus lanang. Lah, nek wedhus lanang niku lho, Mbah. Tapi suarane khas. Ya apa? Jenengan kula malah medusi tenan. Lah jenengan kula dohke wong tak aduh. Aduh kok telat. Ben rasa kok